sing bener kowe iki ji. Seger nene wan sing ngopi. Weh, halo Cam, ngopi dhewe yen penak meneh. Kene jekong. Wah. Canom kok. Bu. Wes, kok ngarep dadi ndungenge. Ra kira kon 1 2 3. Ning pantai kok pak opo sih, Cam? Si. Model kaya kowe iki rasane golek sing cocok. Ono sing cocok iki. Kowe salah. Lah pak piye meneh, Den? Karang durung ono. Durung ketemu sing cocok. Yuk. Lah pak piye meneh, Den? Karang durung ketemu sing cocok kok. Belani. Kurang. Yuk. Durung ketemu sing cocok meneh. Nah. Geserene meneh. Nah, kaya aduh-aduhan. Heeh, canom dongeng iki men rada gaya siti ngono. Yuk. Lah pak piye meneh? Oh, polo iki, Den. Kalah aku, Res. Wis burung. Si, 1 2 3. Oh, polo iki, Den. Joroke. Oh, polo iki, Den. Ora ngepaske. Ngedere nang Den, joroke, Den. Yuk. Ngontemi nyepak. Yuk, ha, yuk. Oh, polo kowe iki, Den. Ngece. Cam. Kredit mod. Matane luyu aja. Ekspresimu, ekspresine. Ekspresi. Oh, aku kok Den. Lah yo ngono wae kan biasa ra ya. Yo jelas ra ngono kira Den. Yuk. Jelas, Den. Mbok aja kaya cawet duk, Cam. Dadi iki. Iki sih tempat umum. Yuk. Piye wae Den? Jare meh mbedekke rahasiane. Lah kowe iki piye sih, Com? Jenenge rahasia, aku ora iso dibeberke. Wis belani. Ayo karang. Wes ya. Ciri khase kok. Ei. Mulai. Se. cek 1 56 56. Target ditemukan. Yuk. Ya wes Cam, aku tak balese yo. Matur nuwun ki wis dibijeji wis tukoke es susu bareng yo. Oke. Kopokan. Santai wae ru, aku cek duwe kenalan meneh ki. Waduh. Eh beli jiya. Kasih do ono ndak sih. Iki Pak Nulut rokok ora kelalen, rokok sing salah iki. Sese beli nono kuku. Yuk. Halo Gus. Yuk, wes njupuk Den. Ni njupuk ae kowe, yuk. Iki Pak Golek. Bener. Iki Pak Nulut rokok kok, Mas. Beli sik, yuk. Iki Pak Nulut rokok, Mas. Ora kelalen nang ndi yuk, sing sal. Lah mbak anak lego direwangi golek iki aku. Weh, kowe ditakoni aji sih mau ning kene njur kowe ning kene jawab. Lah aji rak takoni aku mlebu meneh. Kowe iki lagi kowe ngomong iki weh. Iki, Pak. Oh. Ayo mau Pak golek rokok ngono kuwi. Kowe jawab iki mau ora. Nah, yuk. Iki Pak njur rokok kan mau kok. Suwe iki coba beli coba. Kopo adir matane metu weh. Metu kowe Den, kowe coba. Yuk. Wah, jangan-jangan ngono kok, Mas. Jangan-jangan ngono iki, Mas. Bener kaya ngono ora apa-apa. Mengai iki, Pak. Klang HP yuk, Den. Dukune nek kene wae. Yo, cangkeme sare, Den. Yuk. Mangane. Matane. Waduh, aku ngidi. Bela di. Kayak ngocok muka zat kasih tok. Waduh, habis apa? Wah, asem temenan HP tak cas. Ilang kok. Berli.
Krik, wah. Ini wae alokan. Aku duwe kenalan wong pinter ki. Cek, apa sih ternyata? Pinter op. Iya, ki dene iki yale yo. Wes. Lah sampean ning kene Pak ngono. Mau bener iki kali. Ini aku Pak Bisu Den. Makane aku menang. Jangan dikerjain ini menang ya, cok. Mau kurang suwi kok dulu kita kok kan rokok. Sono menang. Yuk. Lah sampean ning kene apa? Asu dini. Katel iki, tanggane iki. Cek. Wes. Yuk. Sik pokoke ndek yo. Wong ireng. Yuk. Pak ning dokter iki aku izin, Mas. Lagian ning kene iki penak. Cek.